Wong tuwek saiki rumah saku angel-angel. Lah jalukane iki apa to, Kang? Jalukane iki sing dhuwur-dhuwur. Ya kabeh wong tuwa ki ya pengen duwe mantu ya sing sugih to, Kang. Dingenane ya ngono ya, malam minggu Jawa aku kan ya cah nom ngapel. Nggo mobil. Aku ora nggo mobil, ndrah mobilku sik ning dealer kono. Lah nang dealer kok ora dijikuk-jikuk to, Kang? Buh kapan sih mungkin ra jenenge repot iki piye sibuk. Oh alah. Lah terus akhirnya ngapel nggo apa kowe, Kang? Akhirnya aku yang nggawa iki lho. Nggo motor Shogun kuwi. Hele krek ning teko jelek kok kono ya. Ngono kan umume kan ditekoni. Kopi apa teh biasane ngono yo ora. Mosok to Kang meneng ae. Tawan-tawani banyu aki apa radiator no ki ora. Yo ora. Aku wis jan kaya nggumun. Mergo kowe ki ra nggo mobil lho, Kang. Coba nek nggo mobil ya ora.